Kok mbesemu? Ya. Iki mah dino apa ya? Dino Kemis to, kok takon to. Iya, ngerti iki mah dino Kemis. Nah ya wis kok. Maksudnya iki malam apa ngono loh. Nak bar Kemis ya malam Jumat to, kucluk kok piye. Lah wis ngerti nak malam Jumat ki yo. Istrinya ini undang diapa-apakan gitu loh. Kesel. Iya, membengi bar karaoke mulai esok. Turun jopo. Malah kon turun jopo iki sih. Oh, bojone wis macak sedino blek dadakno. Dianggurnya rumah sama kok soan. Turun jopo kono.